Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok kalih badhe mempresentasiake bab materi basa rinengga. Punapa ingkang dipun maksud kalian basa rinengga? Basa rinengga yaiku basa sing dirangkai ganti cara tembunge digabung karo tembung liyane banjur dadi basa sing indah. Jenis basa rinengga yaiku tembung saruja, tembung entar, wangsalan, paribasan, bebasan, saloka, purwakanti, parikan, pepindhan. Tembung saruja. Tembung saruja yaiku tembung loro kang padha utawa meh padat tegese dianggo bebarengan. Tuladha Adiluhung, Akal Budi, Bagas Waras. Tembung entar. Tembung entar yaiku tembung kang tegese ora kaya makna salukune utawa makna kiasan. Tuladhane lara owah, tipis lambene, dawa tangane. Wangsalan. Wangsalan ya iku unen-unen kang ngemu teges badian utawa cangkriman, nanging dibatang utawa dibedhek dhewe. Ukarane ora persis nanging memper wae. Contoh tuladhane: sarung jagung, abot enteng ayo ditanggung. Abot padha karo klobot. Pindhang lulang kacek apa aku karo kowe. Pindhang lulang padha karo krecek. Paribasan. Paribasan ya iku unen-unen kang wis gumathok racikane lan mawas teges tertentu. Contoh tuladhane: becik ketitik ala ketara. Sing becik bakal tinemu, sing ala bakal ketara. Bebasan. Unen-unen kang ajeg panganggone, mawa teges entar, ngemu surasa pepindhan. Tuladha kocak tandha luka. Tegesipun wong kang sugih omong pratandha durung akeh kawruhe. Saloka yaiku unen-unen kang ajeg panganggone, mawa teges entar, ngemu surasa pepindhan, nanging kang dipindhakake wonge. Tuladha gajah ngidak rapah. Tegesipun wong kang nglanggar wewalere dhewe. Ingkang nomer 7 yaiku Purwakanti. Purwakanti yaiku runtune swara ing ukara wanda utawa tembung kang kapisan ngadhep wanda utawa tembung ing seburine. Tuladhane Purwakanti yaiku kudu jujur yen kowe kepingin makmur. Ingkang nomer 8 yaiku Parikan. Parikan yaiku unem-unem kang dumadi saka rong ukara. Ukara kepisan iku kanggo narik kawigaten lan ukara kepindho iku minangka isi. Tuladhane yaiku pitik blorok manak siji, jere kapok malah ndadi. Ingkang nomer 9 yaiku pepindhan. Pepindhan yaiku unen-unen sajroning kang nindakake barang, kahanan siji karo barang utawa kahanan liyane, lumrahe nganggo tembung pengadeg. Tuladhane kaya niki: ayo Identifikasi tembung rinengga saka lagu. Judulipun Lesung Jumenglung. Lesung artinipun panggonan nembuk pari. Sru suarane. Imbal-imbalan bersautan. Mengungklung yaiku meliuk-liuk.